Bener ta pencet iki? Iya iki pencet e. Joko ae, Mas. Eh, konangan wonge. Gak apa-apa. Gak ono wonge saiki. Tapi yo dosa rek nyolong ngene iki. Dosa apa jare sing ndukur, Mas? Woi. Dosamu tanggung dhewe. Dosa kowe tak tanggung dhewe kok. Sampai tahu. Nyolong pisan aja. Yo rame-rame. Kangen ya? Iya. Aja. Lungi. Kita nak jalan sih. Kamu? Soan ya? Gih. Eh, cak, kelasnya kita kau nanti, kau boleh. Lo, aku mau ngomong apa? Tangan sak kelasnya biro, Romeo. Ya wes. Lo, ya aku sih cak, eh. Aku mau ngomong apa? Tangan sak kelasnya biro, Romeo. Ya wes lo. Leh, wong itu. Ape? Entek kelasku. Apa Mas? Samsung sing ori pokoknya. Wah, ana sing biasa, Mas. Ya aku golek sing ori pokoknya. Kudu ori. Ori kudu ori. Iwo, tapi gelem Mas sampean ngenteni. Ya gelem ae. Kira-kira seminggu kas lah. Iya, gak apa-apa. Ya pun sampe tinggal ya. Nggih. Ya wis, Cak, aku balik. Nggih. Sampun. Sampe coba sik. Regane piro? 2.500.000. Lho kok larang. Wis sampe lak njaluk baterai sing ori. Aku wingi lak wis ngomong, ya kan? Nah, terus tak tukokno. HP anyar tak cukup baterai tok tak jek nang kene. Walah, mending aku tuku HP nyar cak. Lah sampean salah njaluk sing ori. Aku les kandhane iki angel, Mas. Wes pen HP-ne wes. Ket mang arek. Ket mang. Kopi sapa iki? Kopi ndolit. Mosok sih? Kopi mualit. Ya ben coba. Iya. Mosok sih? Iya. Iya, kopi mualit. Kopi tolit dong. Lona, iya, ini cuma kopi tolit. Iya, lit, kopi mu iki. Iya kan? Nah. Los. Tolit. Nyola. Nyolos. Kopi tolit. Apa? Kopi tolit. Kopi tolit. Mosok. Iya, ini cuma nola. Kroso, aku lo eling nek gone tolit ku mesti ngono rasane. Ya. Ya, kopi tolit. Ya kan? Iya, kopi tolit. Kok. Kopi dolit kok rasane koyo ngene. Apalah biasane dolit nek pesen kopine koyo ngene iki. Ngomong ora lek gak duwe duit. Kopine wong jombe. Tapi enak kopi mulut.
Saya foto mangkir menit, tolong deh. Sing sore mang. Iya. Oh nak telu. Ya wes kirim kabel. Lemes ngono lho, Mas. Kak wae awak, Mas. Masuk angin paling. Iya, wae. Soale lu pinter ngeroki. Kene wis tak kerokane. Ya, cukono minyak emang. Wah, gawe iki lho. Ulak metu kabeh angine. Oh, ya. Kabeh kan angine. Mapek, guys. Iya, apa sih belum kita ada di sini? Sudah mulai tak boleh. Tung, kenapa bedamu? Nah, bensin. Nah, bensin. Ada emang nyurungnya? Dewa nyurung? Ya, tahu kok. Cuman pegel aku. Suruh kali. Ayo suruhnya. Ngewangi, yang ngewangi. Tapi gak kok ini carane. Tapi kan nyuruh. Iya, nyuruh ini. Nah iya. Ayo dicoba ya, Mas. Konangan wonge gomo. Gak apa konek wonge pompongan. Tapi ya dosa nyolong ini kilit. Dosa, dosa, dosa kok apa jare sing ndukur. Hei. Kon niku kame. Aku wis mate tuh kame. Lid yo yo lid krono lid. Masuk angin aku lid. Kenapa, Nus? Masuk angin. Masuk angin. Mukur apa, Nus? Apa sih ngomong? Apa nih HP ini? Apa sih ngomong? Lu yang gimana? Ngewangi yo ngewangi. Tapi yo gak ngomong. Gak apa sih nangkini gak apa? Gak ya? Kasih mundur. Ayo, kira lu. Ngewangi yo ngewangi. Tapi yo gak kok gini caranya. Tapi kan ngewangi nyuruh. Iya.